Nggih menika kate budal burdahan dadi kok salin roti ambek jagung dadi suguhane. Hajate masyarakat lan Abah Kaji Atim mugi Gusti Kang Maha Agung dadosaken jamaah burdah kabul hajate. Amin ya robbal alamin. Burung irian, burung cendrawasi, cukup sekian dan kami sampaikan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara salajengipun nggih menika tausiah ingkang badhe dipun aturaken Gus Haji Ahmad Syaihu. Sallu ala Nabi Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Hadratul muhtaramin tembatang asanipun sedaya para alim ulama, para kiai, para bunyai, para sesepuh, para pinisepuh, para tokoh masyarakat, para tokoh agama sedaya ingkang rawuh, ingkang senajan boten saged kula sebataken sunggal-sunggalipun, nanging boten mengurangi rasa hormat kula tembatang beli-beli sedaya, wabil khusus tembatang kang mas kula Ki Haji Badelan ingkang sangat dalam mulyaken dumateng pejabat pemerintah inggih punika Pak Kades, Pak Haji Hatim Salim, sedaya staf sapipun ingkang sangat kula hormati, dumateng sedaya warga desa Sengon Agung dusun apa ya? Kerajaan ya. Ana Sohibul Bait desa Sengon Agung nggih kali warga dusun kerajaan sedaya ingkang kula mulyaken. Mboten kalah penting pun dumateng sedaya jamaah sholawat burdah sedaya sedaya kemawon saking pundi-pundi kemawon saking Purwosari, Purwodadi niki ya Sukorejo, Pandaan sedaya kemawon ingkang kula mulyakaken hadirin wa hadirat rahimakumullah. Sepindah monggo kita sareng-sareng ngaturaken puji syukur puji matur nuwun dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Bikolina alhamdulillah amin kerana kita tasik penaringan panjang umur, tasik penaringan sehat seger kewarasan sehingga kita tasik sakit ngelampai amal soleh sarang-sarang ya puniko maus burdah kanti berjamaah matan puniko. Harapan kita mugi-mugi sedaya amal soleh kita khususipun wonten dalu puniko mugi-mugi dipunterami dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi kanti salat kanti barokah salat burdah punika mugi-mugi umur kita dening Gusti Allah ditetepaken umur ingkang kathah barokahipun. Amin Allahumma amin. Selawat lan salam kita tansah katuraken dumateng junjungan kita panutan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita ajeng-ajeng barokah lan syafaatipun kanti nderek-nderek merjuangkan agamanipun Kanjeng Nabi kanti ngadakaken kegiatan keagamaan ngaten punika lan kanti barokah mau selawat inggih punika burdah mugi-mugi Kanjeng Nabi mengakui bilih kis menika termasuk umatipun. Amin Allahumma amin. Para sedaya ingkang kula mulyakaken nggih kula teng mriki minangka partai tambahan ngoten nggih cara bal-balane sing pertama nika menapa nika grup A grup C ngoten nggih pertama ampun lha niki anune intine Gusti Gus Wadelan iki niki cara bal-balane jam pinten mulai neng kene jam 10 ya lho kok butuh jam suwe gitu lah bal-balan gini kalau di rumah won sih suwe Gus Fadilan itu enggak lho mungkin lah sampai jam 11 lah kan bal-balan gini lah kalau gerundel lah selawati oleh ganjaran gerundel ini gila cek buatan gerundel enggak butuh suwe-suwe kalau butuh suwe-suwe nek partai nama bu tambah tambahan grup grup nama grup A bian ya wis mau turun ke AB grup A wis golongannya pun di wis mulai ke AB saya ini kan tenobo nih Kroasia won Maroko ngene iki Gus Bilal iki anune finale niki ngene niki cara anune napa intine ora wis jawi kang mulyaken nggih derek pun terus terang mawon pun niki ancene salat burdah niki jamaah salat burdah niki pondok ngalah tujuane napa sih tujuane ngamalaken dawuh Kanjeng Nabi niku hadis kucing ibu niko inni la ahamma bi ahlil ardi adaban fa idza nadzurtu ila ummari buyuti wal mutahabbina fiyya wal mustazafun masyarakat adabin anhum cara maknanipun maksudipun pangeran niku lek ndelok kawulane ngapunten Kanjeng Agung lek sing napa sing boten manut nggih mangkel pangeran iki kate nurono siksa pangeran iki dados sing mangkel iki mboten lek wong tuwa digare anak tok mboten niku tok wong tuwa duwe anak bapak duwe anak lanang dikongkon sekolah gak gelem mangkel mboten Pak
mangkang ya. Moko niku dhisik cilik tak gedhekno, tak tukokno HP, ben entuk gak sekolah kono, tak jiwit kono. Kan mangkel Pak ya. Anak gak manut wong tuwa, nang bapak, bapak mangkel. Ibu duwe anak wedok, nduk tukokno brambang nang pasar. Mbok anu males. Males mangkel Bu ya. Mangkel anak gak manut nang wong tuwa, wong tuwane mang. Lah kawula nggih ngoten nderek. Menungso kok gak manut Gusti Allah. Gusti Allah yo mangkel. Hadis e inni la ahma bi an ardi adaban. Pangeran mangkel. Buktine napa? Zaman singe niku nabi-nabi singe niki wis didukno siksa niku. Zaman Nabi Nuh napa Pak? Banjir bandang. Zaman Nabi Nuh, zaman Nabi Musa Fir'aun di gempa bumi sampai ambles, ngoten nggih. Wis modern zaman singe niku sesuk modern sebab wonge gak manut nang pangeran, mboten manut nang Gusti. Nah, selagi enten tikang grup dhelek, masya wonge ngapunten ing agung, masya molimo. Apa sik masih lestari, sok mamil, tapi nek aku bilang nggih, lek mangkone napa niki, lek sing ngono agung alhamdulillah jak napa kegiatan iki keagamaan lestari. Napa kegiatan keagamaan alhamdulillah saged saged rame. Alhamdulillah. Buktine benjing dikru Wafi, lini terus ya. Maru selawat ishari gak, ageng beri gak, ishari gak enten. Niki kegiatan gak kami rame. Selagi enten tiga grup derek pertama gak puni ko faida nazar tu umari buyuti. Masih yo ono moli moi daerah konis ono. Tapi masjid se tinggal di jamaah. Masjid rame nomor sunggal nomor kali wal mutahabina fiyah. Wonge gak seneng tukaran. Nomor teru wal mustaghfirin bil ashar. Sing sak mangke kita lampani wonge sik gelem istighfar, wonge gelem sik gelem zikir nang Gusti Allah, wonge sik gelem maca selawatan, alhamdulillah. Niki sorof tu adabi anggum. Sesuk gak sida mudhun gara-gara teng desa sing ana agung, Kabupaten Pasuruan masjide sik rame, wonge gak seneng tukaran, wonge gelem zikir dateng Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dalu niki lho derek, kita sak mangke maca selawat bareng-bareng, zikir nang Gusti Allah bareng. Tujuan apa? Siksa cek mboten mudhun. Cek mboten koyo zaman Nabi Musa. Napa? Ambles bumine gempa, naudzubillah min. Cek gak koyo zamane Nabi Nuh, banjir ban. Napa? Wonge kudu gelem zikir nang Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Gelem zikir nang Gusti Allah. Dados niki ben wulan derek. Lek masalah Agustusan nanggap napa palapa. Ya niku ojo mendino nggih. Tapi lek pengajian ojo ben setahun pisan rek. Niki napa bener-bener niki? Ben minggu nggih ya. Alhamdulillah. Lek masalah ngundang cak sodik gak apa-apa tapi ojo ben dino. Namung hiburan derek nggih lek Agustusan nggih. Namung ibu. Tapi sini kilo sing penting ngipun niko alame cek aman siksone cek mboten mudhun koyo cek mboten zaman Nabi Musa ambles koyo cek mboten zamane Nabi Nuh banjir ban bandang. Mugi-mugi kanthi barokah salat burdah daerah kita dipun dadosaken daerah ingkang aman tentrem ipun ingkang wong Jawa lek ngarani napa nika tentrem Kartorarjo Loh Jinawi daerah aman alame kondusif basane lek yang kuliah. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pun partai tambahan gak usah suwe-suwe ingin bal-balan ya selak mulai ngerti nggih sakniki sing penting Gus Fadlan kula ngatmawen kang kulaken niki bukti kula ndukung remen dumateng kegiatan punika cek gak teko banjir sepuntene derek nggih lek mek dangdutan tok ae. Lah sapa sing ngerem niki? Gak ono sing ngerem iku wae. Niki rem niki rem. Mbok si balak cek mboten mudhun lek masalah budaya yo monggo tapi aja golek-golek nggih. Golek-golek sing selawatan. Semanten ngoten menika menepati kula ngendi ngesak karep kula akhiri. Wallahul muwaffiq ila matoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.